Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, kita bertemu lagi dengan pasien saya atas nama Nyonya Siti Nur Hidayah. Iya. Beliau melahirkan kemarin hari Minggu pukul 03.46, Mbak. Iya. Tapi sama rada lemu ya, timbangannya sing dhisik. Dan 60, Mbak. Saiki? Iya. Masalah. Dhisik apa piro? Lima piro? Anak pertama. 55 kalau nggak salah. Masa sih? Wis seger. Melahirkan bayi cantik. Habis ditendek, perempuan beratnya piro, Mbak? 36. Oke. Beratnya 36, sing anak pertama itu piro iku? 24. Astagfirullah. Ya apa sama dendam apa ya apa iki? Wes keciliin terus gedekno ae wis anak kedua iki gitu. Loh, Duyu. sama datang jam berapa itu? 12.30? Enggak, jam 2 lebih. Datangnya jam 2 lebih, lahirnya jam 03.46. Ya 2 jam lah ya. Iya. Hitungannya 2 jam. Sama datang itu buka berapa? 3 katanya. Buka 3, waktu 2 jam lahir ya berarti ya. Cepet ya. Cepet. Terus yang pagi ku ya cepet, kan 2 jam ya lahir kan yang barengan sampean itu. Oh iya. Jadi cepet-cepet. Jahitan kemarin sampean? Enggak. Gak jahitan ya, 36 gak jahitan ya. Nggih, nanti niku tambah jahitan. Padahal 24 ya berarti Nggih. ya. Heeh. Badannya apa, Mbak, sama anak pertama? Yang pertama kan gak jahitan ki, saiki. Nggih. Wes cepet ya, Mbak? Ya enggak? Lah, niku berangkat jam 4 sore sampai 4 subuh baru keluar. Lah yo, padahal kan kecil ngono lho maksudku iku. Meskipun anak pertama itu kecil kan, 24 di bawah 2,5. Berarti kan saiki luwih cepet, luwih gede bayine, ya ora Gak jahitan. Bisa kabeh apa Alhamdulillah. sampean? Napa? KB apa dulu? Suntik. Saiki? Sakniki rencana mau iku susuk. Oh iya, wis punya BPJS toh? Iya. Iya wis, kapan tak pasang? Wis. Nanti lek nih nifas mau bersih ya sama pasang, nggak usah nunggu menstruasi. Oh gitu ah. Sama lak nyusui toh. Nggih. Makanya sama nunggu menstruasi pasti nggak men karena menyusui. Nggih. Engko wis gak KB, keburu hamil lagi. Soalnya kan urung KB, ngenteni menstruasi kan gitu ya. Lek rada kuning, asine kuat ta, Mbak? Nek malam to, lek awan enggak pati, Bu. Sampean gugah ae. Lah, tak coba jajal mboten purun. Nganu diutaki, gedongi, gak usah digedong wis. Nggih, mboten bedong. Dilikitik iki punggunge, kaki gitu. Di kene-kene bareng nggih mboten purun. Pokoknya 2 jam sekali harus diminyaki. Nggih. Ya. Terus lainnya pagi dijemur. Nggih. Wis. Nggih, mang to kemarin enggak. Kalau panas. Nggih. Ya, rada kuning ya. Sama tak ngerti lek ya lek rada kuning ya. Nggih. Loh, kuning sih ya. Nggih. Aku ini kan dikirimi foto keluarga toh mau pulang itu dia. Cek ta lah, Mbak, iki sing anak pertama iki tahun piro dulu ya aku ngono. Tahun piro ya, 2021 ah? Nggih. Iya, Nggih. 2021 kan? Nggih. Iya, wis agak seger. Aduh, alhamdulillah ya, nanti kalau mau bersih nifas segera rapi. Nggih. Kan ora jahitan kan enak. Sekarang ada keluhan apa enggak taman kontrol? Enggak. Enggak ya? Wis, alhamdulillah. Waduh, iya. Terus 36, berarti enggak diet sama sekali ya sama? Enggak. USG? USG. Heeh, berapa kilo? Berarti? 2,3. Kapan iku? Desember. Desember akhir. Sak ulang berarti Lah nggih. Mundak piro? Sak kilo 3 on. Nggih. Nah, 36 toh? Nggih. Gak disuruh diet sampean? Mboten nih. Biasa, los Nggih. makme. Wis gak ngurangi manis, gak ngurangi apa Tapi no, pas pas apa, Bu, kroso niku ngombe niku. Minum minuman jasus-jasus ngoten, Bu. Wis kroso. Kenapa sampean minum gitu? Emang ya iso. Lah, niku katanya manis-manis niku buat memancing kontraksi. Duduk kurma, mentega ngono Nggih, duduk. makan kurma. Heeh. Minum. Berarti usia kehamilan piro wingi ya? 39 40. Iya. Lah, udah kelewat HPL. 40 41 berarti. HPL USG tapi. Oh iya, USG Iya. ini kapan? 5 Februari. 5 Februari. Terus metune ini tanggal piro? 16. 16. Lebih 11 hari. Makanya gede arek yo, nek jero yo. Ya Nah, kan rencana mau USG sing di sampean itu. Ya. Rebo kan kata Iya. sampean. Heeh, Rebo anake. Terus kesusu metu ya. Iya. Ya wis, ora apa-apa wis. Tapi ya betah ya sampean kontraksine ya, arek kan luwih gede ya. Maksudnya kontraksinya nggak kayak anak pertama? Enggak. Mules mana? Mules iki luwih langsung kuat ngono mules. Ya wis, ndang mari ndang wis ngono ya. Soalnya kan ditunggu-tunggu kan yo. Wis ndang lahir gitu ya. Ya walah, nanti lek mau pasang implan sama Mbak Yasi, ya. Oke. Bingung aku kan di rumah. Alhamdulillah momoro loro. Tapi lah sik wedok-wedok ya. Nggih. Durung lanang ae iki. Lu sepun, Bu, kalih ae. Ya wis ta, Mas, loro ae ta. Kalih ae. Ya wis, dua anak cukup ya, dua anak lebih baik saiki. Heeh. Wis, wedok-wedok mbok tuku skincare entek akeh. Lah nggih. Lah niku alit niku skincare niku, Bu. Apa gawe apa skincare arek cilik iku? Lho ora, njaluk wedak sembarang kalir niku wis. Oh, sik Tapi cilik lho. Mboten purun sing napa buat bayi, mboten purun. Lirokno. Hand body bayi mboten purun nggih, marinan niku. Lho, ku lho, Mas, ya. Heeh, wedok sak duwe barang ta iki. Wis. Wis besar. Mosok ya bayi sih bayi. Masya Allah. Nggih, ten Mi Cacu niku nggih seneng. Milih dhewe skincare. Nggih. Iki sik urung gede lho ya. Tapi gak tak olehi nggih aneh-aneh. Iya. Ya pakai pijen itu enggak apa-apa kan buat anak-anak. Wis ngerti sunscreen. Lho. Oh, ini ya. Sama Lah nggih. gede. Oke. Sekian dulu cerita-ceritanya dengan Mbak Siti Nur Hidayah ya. Dulu ya sik pada cilik awake. Ya cek seger ya. Terima kasih, Mbak, sudah berbincang-bincang. Izin share, nanti saya share di YouTube sama di Facebook biasanya ya. Oke, saya akhiri di sini. Kita akan bertemu pasien dan cerita saya, cerita yang berbeda ya. Saya akhiri sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.